pralayar Mbah Waluya katuran jumeneng tindak nrep pemanggungan. Yo to. Sekali lagi hop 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 iringane jan gogroke dadaku. Ya aja ana dada kok go. Tak nggo ngene iki mau. tak deruki nek gogrok. Tenan lho mau coba to dijalen neh to. Lah setahun jijal gegeden. Wis tahun jijal ora pas sak ngono. Kula nuwun Mbak Cange. Monggo. Ampun ngendika kula nuwun. Lah pripun? Wong kula wonten mriki menika nggih jejering dayoh. Oh nggih. Ditimbali sowan teng daleme Pak Agus. Ya, jenengan ya ngono. Nggih. Pak Agus sinten perpanjangan? Pak Agus Tundung Witanto. Oh, Pak Agus Tundung Witanto. Witanto. Ora Pak Agus Tundung Waloya. Wih. Pak Agus usir aku. Kok usir pripun ta? Tundung ora padha karo ngusir. Lah yen iki aja kuwi aja Tegese diganti. ngusir Guja Rencana, ngusir Memala, mengkari Nugroho sing ditampa. Nggih, alhamdulillah. Ning kok wau kula mireng kabar sunatan niku sing disunatke sinten? Putrane Pak Agus mosok Mbah Kakung. Lah ketoke berarti salah sampean le maca undangan mau. Lah ngapa? Lah kok ingkang pun hitanaken panjenenganipun Bapak Agung Bapak Agus ngono mah. Ngawer, aku ngawur. Pak Agus ki putrane sing disunati. Lah sampean mah ya ngeyel tak omongi yo. Ngapa? Lah ya putrane Pak Agus, Mbah. Lah iya aku ora ngomong ngono to, dikandhani kok. Oh, lha iki bintang tamune rawuh meneh, Mbah. Monggo-monggo. Ha, sepati to. Ora tak kira. Oh, iya. sajene munggah. Sampean ngaturke kula nuwun. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. warahmatullahi Pak Agus wabarakatuh. Tundung tanpa matur sembah nuwun nimbali kula jenengan pirsa nek kula niku sesuk pipil. Nggih, matur. Mbok ya aja kaya ngono kuwi. Wis tak kandhani lho lereno lho sampean iki lek utang iki. Nah, wong ya nggo ngingoni dapurmu kok lek mosok. Karo boso dapur-dapurke. Oh, jauh banget wong aku wong lanang berjuang nggo kowe lho. Iya. Aku ki tanggung jawab. Tanggung jawab apa? Oh aku ya ngopo-opo ya golek dhewe yo. Lah aku ki Sampean ki bojo ki nyang aku go rakon-akon tok. Lah aku ki ndek bojo tak ujo kok. Diujo kan ngopo? Wis sandrampangan golek dhewe sak karepmu. Kuwi ora diujo ning digabur. Wong lanang ora ngopeni wong wedok kaya ngono kuwi jenenge. Jenengan iki ora tanggung jawab. Lah nggih kan. Liyane abang kok ijo dhewe, lho. Lho, ijo iki ana tegese. Apa? Ijo iki jodohku. Iya. Tenane. Kayak abang aku bangga ditimbali Pak Agus. Ireng mite, iki rengkuwen aja ragu-ragu, iki anggepen sedulur kabeh. Lho. Sampean mletik. Lah, sing penting ra matane. Ya pinter le alasan. Nah, terus kowe ngerti tegese. Lah saiki nek ijo iki jodohku, ireng iki rengkuwen, ya ta? Abang aku bangga. Saiki nek oranye. Oranye apa? Oranye iki ora susah arepa ora nyekel duit. Susah kok tetepan kok. Oh sampean ora ndek duit ya kena besengut ngono kok. Ya iki acarane sunat utawa Rejang Hernawa Supit. Weh, heeh. Rejang ki ngiris, her ki banyu, nawa ki dalan, ngiris dalan banyu.
Supit. Nggih, nggih nyun ngapunten Nggih. nak dalang. Pripun Mbak De? Niku ketoke sedelok neh kula niku ngajeng nyunatke putu kula. Oh dereng ta? Ah niku kula niku udur. Oh tak kira iki putune ngono ta. Sanes. Iki kepiye karepmu? Kek kapan terus gawe ya ulem mumpung kanca-kanca do nglumpuk. Kepara tak DP gek wayangan dalange aku Mbak, tak DP sithik Mbak. Wih, kepiye malah sampean panjang ora di sithik, DP Mas. dalange? Wah, wayangan barang nyetel tip le kredit wae apik kok malah. Wayangan pokoke wayang ora dibayar gelem ora gelem to. Walah wis ora sah wayangan. Iki wiyaga-wiyaga tak ulemi tak kandhani nang kene kabeh ora sah uleman. Sesuk anggere ora jagong do tak parani kowe. Sesuk darak jagong ora, Cok? Syukur. Ora ya tak jemput. Pokoke aku oleh masang kotak anggere prapatan tak pasangi kotak. Tak pasangi kotak tak pasang. Ngono kuwi, wong ki ngono kuwi. Sing tur aku supit ki sesuk ngenteni jaman sing luwih maju. Lah napa? Nek saiki rak nganggo dokter. Sesuk ki nganggo mesin supit. Medeni. Kaya ngopo kowe? Nyuci we nganggo mesin. Heeh. Saiki mbah-mbah nganggo mesin to. Nggih. Ngliwet we nganggo mesin. Sesuk kuwi supit ki ana mesin supit. Yo alah Cuk, bentuke kok ngopo nah? Bentuke kaya kenong kae. Bolongane pirang-pirang. Terus Miturut gede cilike sing arep disupiti. gek Lah nggon aku ning sunatan. piye? Nggon aku ning sunatan masal to. Nganggo mesin kuwi wong 10. Gek Bocah kuwi, ayo do klumpuk kene. Nggih Pak, tenan. Ayo gek do maju, gek do anu, coba slop. Iki sesak. Ah kene. Set tekan kene set. Gandeng wis. Durip kowe ceklik metu Joko. lah kene kok ampuh men mbok sampean ki. Canggih. Heeh. Wis tau. Kanggo aku kuwi pas trial ki mesine konslet. Loh. Ya gek kobong apa piye? Ora kobong Lah? metu ceklik wis le. Lha lagi nentek. Aku sing di mesin itokno wae sesuk ora dukul meneh. Ya ora iso. Padake Padake kuku. cecak. Ya minggu ya Kayak bentuknya minggu. pamane kira-kira bentuknya beda ngono ki mbok sampean melu. Wah, ngomong apa to kuwi lemu aneh-aneh. Apa-apa. Ono wis apik-apik kok lemu. Apa? Kuwi lho ora trima. Lah ya ora trima kok. Apa? Kok jare biar guru dicokotke kirik. Lha nek malah apa bentuke ngawur. Wong ki sing nrimo karo paringe sing kuwasa. Lah nek Aja trima sok karo sing ngomong. paringe sing kuwasa ngapa gak? Lho, manyet perintahe ngono kuwi. Heeh. Aja ngowahi kodrat kaya wedok-wedok wis ayu to iki. Ki. Iya. Nek gugu aku aja operasi plastik. Weh. Dadi ora entuk to. Lho, dadi ember. Esuk Neng dindi operasi plastik nggo kecantikan kok dadi ember. Anti pecah ngono. nggon aku ki ning sing wong operasi wayu kaya sapa ya. Wis pokoke sinden-sinden iki. Nah, kaya iki, kaya Mbak Niken iki. Wayu wis wayu ning sik kurang trima operasi plastik. Ngerti kowe proses operasi plastik? Kepiye carane? Klothok kulite ngene iki munggah. Tinggo nambal kuwi. Ora. Tegese kulit iki diklothok. Ben luwih apik ngono lho. Luwih apik. Lah wong wedok diklothok suwet bareng wis mari piye. Piye? Piye? Ngene iki lho. Sik to piye? sampean nek ndika Sik. nganggo mic kok. Wis mari piye? Mbasan wis mari piye? Aku arep muni brengoso ning mike konslet. Dadi kuwi mau dikelokop saka ngisor didudut kulite. Nggih. Mbasan wis dadi wis mari Nggih. ndek brengos. Anu mbok tangi enten pamundutan mboten niku. Sik mbah niki tak urus mbah niki, Mas. Masalah niki kula penasaran, brengos niku saking pundi? Nah. Oh, pripun niku? Mulut sumbu jempol ki katut munggah kok ngeyel kowe. Kulo sumbu niku karo cinten. Lah kuwi brengos saya ming ngadir kae kok ngeyel kowe. Brengos kok ngati. Wis to, aja operasi plastik, aja operasi sing Yo neko-neko. ora neh. Aku ora sida wis ora sida. Operasi ki cok kleru. Lah kleru pripun? Nggon aku kan bocah wedok tiba sikile ilang siji. Nah. Dioperasi kleru sikil lanang. Kok yo kepiye to dokter iki? Le konangan bareng wis pari. Wis mari ki bareng pipis ki siji nekuk, siji kenceng. Oh ki berarti sikil lanang ki siji aku. Mulane aja cok do operasi ya wis ngono kuwi wis ayu-ayu. Wis ayu-ayu kabeh. Alis kena ditambahi, idep kena ditambahi, ning aja operasi plastik. Tenan gugu aku. Oh perkara itep ya sampean itu di perkara. Lho kowe kuwi Belikanlah aku seperti mereka
mereka itu ben kelihatan Wis tak tukokke idep. Lah kok 8 tok nggo kabeh. Lah kudune pira? Loro wae ngiwonengen lemu nganggo we kualik. Dadi malah ngidak-idak pacitan teko. Ah kok 8 matane wis gur loro. Oh mripate tipis kaya. Mripate gur loro. Malah kaya kelilipen kelut keto wong iki. Ngono wae gampang copot lho sampean iki kudune tuku lem iki ya sing apik. Wis tak cepaki lem ge. Reso melek. Ora apa-apa. Aning ya ora apa-apa, mbangane nganggo kacamata malah ora apa-apa pripun to nek lem ge niku le ciplong lho. Lah kuwi sing mending, Mbak. Lah mbangane nganggo kacamata ning luwih amba matane, rak dadi kelilipan kacamata. Kuwi. Iki kacamata pembesar lho, Ger. Alah. Yo nembang yo. Ini nembang sing aku tahu jalan pikirmu kok aku. Aku ki nonton kowe ketok gede banget. Tenan kok, lho. Nggih, niki wau kula ugi wonten pamundutan. Titipan saka sapa ki, Dik? Menika saking mrika nika panjenenganipun Bapak Jumadi. Ngersake napa? Menika ngersake pramen ketoprak. Oh, ya engko dipirangkani. Oh nggih. Matur sembah nuwun menika pikantuk salam saking panjenenganipun Bapak Heru Semanu. Oh. Sampun kula tampi matur sembah nuwun. Pira isine dujal. Ora usah dujali kok. Weh, Saru. wah saru ki nek udo lha iku ora kok. Nggih. Menika wonten artanipun Rp100.000. Alhamdulillah. Lah kok kursi siji? Nah berarti sik utang 400 baru. Nyawer kok sedotok potangke. Menika napa guyon lho. Aja kaya ngono kuwi to. Wah, ket lahir ya kaya ngene iki kok lemu aneh kowe iki. Ya wis, yo sing ndi? Ha, dijipuk saka tengah. Ya. Aja kaya mangan bubur saka pinggir nek iki sindian ki saka tengah. Iya. Lah sing kanggo ki rak ya sing tengah. Monggo, Mbak. Ya. Sing tengah. Sepote apa, Mak? 0 4 5 6 0. Lah iki tengahe bolong ngene iki ngene iki. 0 lu. Sing iki rada pinggir rene. Ora saka kene nomor 3 ku Wah, mbah. di nomor itu. Iki masih numpak jarane kepang antarane iki loro-loro. Ah iya, sing numpak jaran kepang mundi. Salah siji wae ya. Siji. Selak wengi. Ya. Ayo cepet. Mbak Niken, saya mau tamasya berkeliling-liling kota. Keramaian yang ada, saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, bawa saya. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, bagaikan tak berhenti. Becak, jalan hati-hati. Ya. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam, Bu Limbo Wah. Bu Cangi. Wah, jan amit Mbak, niku kok enten kepang nyangkut teng mriki, Mbak? Kok kepang lho? Coba mlaku ana. Sebitan. Pripun? Lho nek iki sih tetep demes ya Sing mlaku. ora kaya bojoku ban numpak jaran kepang ora iso mlaku. Lah, Lah nganti jebol kepange klisipen. Sing goleke gawean aku tekan omahku dudu tlisip. Alah, wong iki nyatane aku arek numpak jaran kepang sing utuh sampean lho. Aja buben nang sensasine. sen ngono ya Mbak Niken. Ayo. Halo ya, masih suka sensasi ya. Jaran kepang numpak kualik barang nekat. Nggih, Ya. ngaturaken sugeng dalu, ngaturaken kula nuwun Pak Agus. Iya. Ki sedaya warga masyarakat. Heeh. Mriki Nggih. Endi ora iki? mriki Sela Pamiara. Heeh. Bantul. Padukuwane Kajur. kajoran kulon. Kajua. Kajuran. Kok kajua? Kajoran kulon. Kajor kulon. Kajor kulon. Sing dienggo wayangan kajor kulon nek Nggih. daleme Pak Agus mapan ning padukan siluk setunggal. Oh, S2. Kok S2? Siluk setunggal SSN. SLK. Nggih. Heeh. Ndongakno Mbak, Nggih, panjenengan nek ya kagungan putra kakung. leres. Heeh. Ngapa kowe njaluk disupetke apa kepiye? Oh, nah matur nuwun, matur nuwun. Heeh.
Oh, ya ya. Nderek ndedonga kagem Dek Alvin. Ya. Selamat menikmati bentuk yang baru. Semoga lekas sehat. Amin. Dadi bocah ingkang pinter migunani tumrap tiyang sepuh kekalih. Amin. Amin. Nek kowe menikmati bentuk baru nek kowe menikmati bentuk lawas ora apa-apa makane. Aku harus menikmati. Mboten pengen sing baru, Bu. Alah, Bu. Mbok nyoba lho. Alah, wong nangane kok ngono. Aku ora penak ro ibong ki lho. Ya kok Oh. ya? Lah niku nggih lawas lho. Niku lawas. Jane aku ya desir-sirane ngangger aku ngesir ngono ki ipong lirik aku. Kae ki ora lirik dasare kero kok kakek. Ah, lah Pak Ipung kuwi wis lawas nek ora nganggo mikroskop ra ketok. Oh, mboten le ngoten. Lah iki malah barang antik kok ya, Pak ya. Kok antik. Dadekke barang antik. Ngawur padake lesung. Lesung mriki ndek bolong. Dari pamundutan menapa? dari PT Dengkul Jaya. Nggih, leres. Dengkol Jaya. Leres Dengkul Jaya. Wah, nggih. Niki apa saingan bisnisnya Dengkul Amoh. Nggih. Nah, PT Dengkul Jaya. Kagem keluarga Mas Agus Tundung Witanto mengucapkan selamat kagem Mas Alvin dengan model yang baru. Wah, sukses selalu kagem PT Taketa Matrans Group nyuwun lagune Nemu kalian Lestari. Oh ya, gandeng menawi tembange Nemu menika menawi mboten ngagem gimbot mboten saged mungel pramila ingkang Lestari njumbahaken kawontenan. Mugi anggenipun Pak Agus ngawontenaken tasukuran sedaya tundanipun sageta Lestari Widodo. Amin. Nggih. Ya, dipinangani Mbak, iki gek layange tak suweke. Oh nggih. Kaya main lotre nek wis. Diumumke karo ngaturke panuwun wong wis diparingi. Nggih, matur sembah nuwun sampun paring cena tresna 200 ning nembe 100. Berarti itu saya hutang ngoten lho. Nggih, nun sewu Bapak Ibu sedaya kemawon mbok pilih ngersakaken lelagon ya sampun wonten conto. Nggih, ngene mawon. Contone pripun? Lah ya nulis wae gek leboke ning amplop ana duwite apik gene ora ya kurang apik ngono ora wis. Saya sedaya. Nggih. Ya, Lestari Cak lagune. Ya kanca-kanca. Ya. Ansar laras. Ya Allah. Ya Allah.
PT Dengkul Jaya Matur sampun suwun. katur. Iya. Nggih, lagunipun Lestari. Heeh, iki anu Mbah Wal Napa? kagem Pak Cangik sak rombongan. Bu Hajah Yuli badhe nyumbang lagu bersama piyapun Bapak Haji Tarmin badhe duet. Nah, Monggo. diaturi tindak panggung seperti apa Mak? Monggo, 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari kemerdekaan usaha dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka sekali, merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia, tetap setia. Mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia. Membela negara Nah, terima kasih. Mas Cangik. Nggih, sugeng dalu, Pak. Dalu. Nggih. Nang ini pantes ya Mas ya. Nggih pantes. Lalu Mbah Waloyo sama Ibu kan kurang pantes pas. Kalau aku diganti aku aja berdua nggih Mas. Mboten nggih. napa-napa, Oh, cocok nggih. nggih. Suwun, Karena Mas Dalang. nggih. Mboten napa-napa pun sak uni-unine. Oh, nggih. Lah yo iki kuasa nang kene kok Ya, ya. ora to. Anu, yang penting kami berdua bisa masuk streaming. Jos. Nggih. Yang penting masuk, monggo. Betul. Sekalian kita mengucapkan selamat ya untuk Mas Alvin Baik. atas dikitannya. Semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tuanya dan Amin. sukses selalu. Dan untuk Taketama selamat dan sukses selalu untuk semuanya. Amin, amin ya Masih. Allah. Kami Pak Cangik mohon maaf mewakili dari keluarga besar dari Jakarta. Nggih. Kita ikut mengguyung nih Mas ya. Mengguyung acara pun Mas Agus ya. Alhamdulillah kita ini warga-warga Susut semua ya. Warga saya semua, kebetulan Pak Agus ini keluarga saya juga. Jadi alhamdulillah kita bisa bertolong di tempat ini. Nah, tentunya kita ucapkan selamat pada Pak Agus dan beserta keluarga, wabil khusus warga sini maupun grup dari Taketama. Pak Tama ya. Kayaknya nanti rombongan Bu Jangi bisa dibawa ke Ciledug kayaknya ya. Amin, amin. Salam ya. Makasih ya Bu ya. Ya. Cuma Iya, saya sama-sama. Ya doa sama-sama ya di sono ya. Ya. Anjir, sama-sama. Ntar ketemu di sono ya. Insya Allah di sono ya. Ntar gua transitnya di Sudirman ya, Ayo, yuk Bu ya. gue tungguin lo di Oh, iya, Sudirman. Udah biasa aja kan ke sono. Biasa aja. Yuk Mas, yuk Pak. Aku tapi gak bisa nyanyi. Apaan lagunya apaan Bu? aku bojoken bodoen jauh siji Mas Le. Oh, Ya. oke. Silahkan dipilih sayangku yang mana. Engkau tak bayari loh. Ya. Wah. Saya minta satu yang bayar istri saya. Monggo. Monggo. Milih menika wonten niki jinak galak. Galak banget. Awas kula pindahin nggih. Bu, Jinak sing nika pun semeleh. Nggih, sing pojok dhewe nika pun Pak, semeleh. kayaknya sing iki apik loh, Pak. Ayo, engkau tak bayari. Yang penting ikhlas. Ya, Untuk oke. bedoan Mas ya. ikhlas. Nggih niki Sampai apik. ketemu itu, Niki bar dicet niki. Niki ada apik niki. Kok lagi ngendika ki apik ngono ki lho. Nggih, Ayo. monggo. Ayo Mbak, ngadeg kok. Ngatos-atos. Wajan. Piyai Kakung Royal didukung sing putri iki apik. Adekno nek aku karo Mbah Waluyo lunga sithik goleki. Kowe kuwi nek wong nuntun wedhus wedok wis cemburu. Monggo. Monggo. Untuk bedoan ki Pak ya. Ayo. Monggo Ibu. Wedokan. Ibu. Ayo. Ndak ndak Monggo ikut. dampingi, Bu. Dampingi bapak no ibu. Goyang-goyang orang Lah Aku iya. takut kalau sendirian mah. Niki bendera kula Mbah, bendera. Oh, Bendahara. niki nek kula bendera tumpul. Monggo niki monggo. Makanya saya harus deket-deket sama bendahara. Ainun krungu tembung benda tumpul kok ngguyu wae mudeng kok piye bisa. Kan menyesuaikan toh ya. Iya, sesuk tak ajarane. Monggo. Mendem wedokan. Ya to, katur to. Waduh. Ora apa-apa garap
beda-beda. Bawa loyo gedang joget. Nek mboten joget mboten dibayar, wong mriki dibayar kok. Ngapa nonton Mas mawon. ngomong arep nonton aku. Ukur nompo tok. Beres. Kalau sing nyanyi jeneng sing joget Mbah nggih. Beser. Enten Beser. tanggung jawab. Beres. Diiringi marching band. Yo. Mbak Alah alah alah. Jan. Rada rene. aku njaluk Jaluk apa? dikawinke. Waduh. Piye? Padahal wis duwe lho ya. Heeh ki. Gue lara apa-apa. Enggak. Kaya bojoku tuh ya era milih kaya mbok ya bener pas. Pas pripun? Serasi. Pas mboke. Pas ki Pas pokoke. pas ki wis ora nyekengke wis pas. Oh ngono. Seramanan. Pengalaman, Mbah. Nggih. Ibu ki golek sing aman sing berarti. aman, nggih. Heeh. KRSP. Karo sapa? Aja Ya, disingkat. KRSP. Karo sing pempel to. Karo To. To udu to, ya. Rasa Harus rasanya. apa kali? Sing penting ana nyawane. ana nyawane oke Iya, lho. nerene kaya Mbah. Kedahan nyawane. Pak, ngapunten, Pak. Lah nek sing penting enek nyawane. Coro niku enten nyawane lho, Pak. Ah masa cara ya Mbah diratakan Walu. Padake coro ngono. Lah kon jenenge ngomong cerone ora Mbah Walu ya. Ora apa-apa. Ya sing penting ana nyawane ra apa. Lah sing wis sing ICU ku ya isih enek nyawane. Kok gelap ngono sih? Ya yo. Yo, Ya. Ya ta. masuk. Simbol weteng kuluwe ana ketan aku toko simbol aku wis gedhe ana prawan coba takokno Pripun? pas ke Mbak ya. Oh pas. Berarti cocok, Bu. Wis. Piye? Ah, biasa. Leng guyu kelegan kaya. Sabar ya Mas, sabar. Ibu sajake marem lho. Ini cocok. Iki Mas Wariso iki deg-degan. Ketok arak dunsale nganggo anu tutuk iki lho. Sabar, Pak. Aja getem-getem sik, Pak. Pak Wariso. Rokok jarum black kersa. Jarum black. Kersa, Pak. Masa ra disogok karo kuwi. Kersa ta? Nah. Kersa mboten? Wah. Anu gambange diarepke rono. Yo, di dangdut kae. Aduh simbok petik kawinan. Aku ini wis mendem doa. Goyang-goyang ngelingake. Aduh simbok ra bisa turu. Awan pengen ketemu. Angine wangi bayi. Nganggo mandek to ya.
Ya pokoknya leren-leren. Mbah Waluyo terus mantep buat langsung terus. Iya, santai mawon. Alon-alon. Alon-alon. Monggo aku nemeti Butia ki wis. Piye? Piye apa? Wis sumedya mengo. Iya. Ora gampang bebujuan kudu bisa golek sandang pangan Kaya-kaya ngelingake Yen mengkono mbak aku tak nyambut gawe wen kanggo nikahan Simbok aku wis gedhe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana rondo coba takokno Wangine wangi bayi aduh simbok perkawinan aku iki wis medhom wedokan kaya-kaya ngelingake aduh simbok ra bisa turu awan pengen ketemu wangine wangi bayi ora gampang bebujuan kudu bisa golek sandang pangan kaya-kaya ngelingake ya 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 wangine wangi bayi yen mengkono mbak aku tak nyambut gawe rolean kanggo nikahan oh lho ya terima kasih Bang Waluyo Pak Petro dan sobat pamit Pak Petro nggih dan Mas Bagus semuanya bapak-bapak semuanya amin karena saya besok masih gelidik kita insya Allah besok bagikan kembali ke Jakarta saya mohon doanya semuanya mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan dan keselamatan Amin. Amin. Matur nuwun, Pak. ini kok Mbak bendara mriko nggih Oh, nggih. Bu aja, monggo kula aturi tindak mriki. Makasih Ibu. matur sembah nuwun Bu berkah kagem panjenengan sak kula warga nggih Bu amin rezekine tumpuk undung Matur nuwun. Nggih. ah nggih Oh, nggih, Pak nuwun. Wah, pokoke nyiji pokoke yo
Kaya niki. Panjang umur, sehat selalu, kathah rezekinipun, saya akeh sedulure lancar usahane. Matur Menawi sembah badhe nuwun. kondur dhateng Jakarta nderekaken sugeng kondur. Nderekaken sugeng kondur ayu ingkang pinanggih. Matur Sekali lagi sembah buat Om Agus selamat ya. Sampai ketemu lagi kita nanti di Ciledug ya. Amin, matur nuwun. Juga buat lo ya Mas Dalang ya. Lo selamat Yes. ketemu di Ciledug ya. Yes, of course. Because gua di sono biasanya seminggu, Bu. Ya. Santai aja, gua parani besok di sono ya. Itu yang jalannya pakai yang nyengkrek itu ya Mas ya? Iyalah, wong kowe iki weling karo aku nang Jakarta numpak sepur. Minggu kok kon medun Senen lho, telat aku numpak. Lah maksudnya ke stasiun ki lho, Lek. Stasiun Pasar Senen. Sik iki diparingi Pak Haji iki ora kayako. Nggih. Sing Jaipong rene, Mas. Nah. Jaipong, melompat. Weh, Iki tak dum ngene iki kok ya. lah iki. Oh, menika kagem ingkang Jaipong. Heeh. Ini nyonya, sik. Ning ana syarat rene sik, linggo ngene. Apa? Muni Ibu Peri tuku roti. Ibu Peri tuku roti. Matur nuwun. Nggih. Nya. Sik iki miku kok dadi mambu tape iki. Wis loro kok ndak nek loro ndak kokean. Kuwi jane kurang akal lho. Ora rumah sakit. Lah pripun? Lah ora kaya kancaku jenenge Ngalimin, ora iso muni R. Heeh. Kon muni kowe skuter kalau binter milih ndi? Aku milih Vespa. Lah iki mau ora ana pilihane kok ya. Ora ana R, kudune kuntilanak. Ngono ra yo. Iya, wis ra apa-apa. Nggih. Ayo ki sinden loro dikon ngadeg. Ndi sing ndi? Ki sing iki karo sing kae sing mripate ombo banget. Sakniki Heeh, sing sak rai sing sak rai. jan rumah aku kaya center. Sak rai janggut tok. Busuk, sak rai Janggut tok. ya penting. Mboten ana pipine barang ngono kok. Coba nok ini medenan. Sepate ilir-ilir ning ditabuhi kae. Nan kaya heeh. Lira ilir tandure wasumilir ta ijo royo pasenggo temanten anyar. Ya. Bocah ngono bocah ngon benek no bimbing kuwi lunyo benek no kanggo baso dadira kanggo baso dadira tira kumiter bedhaing pinggir tondo mana Sumakana kanggo sepem mangko sore mumpung rembulane mumpung jembar kalangane ya surah iya Jan rumah saku kaya angka 10. Nanti. Lah sing iki angkane 1. Kayak Kayak bundere. ya ora apa-apa. ora Rumah saku kok alah. ora aku nek roh Mbak Via ki bawaane terus pengen ngajekke wae kok. Lemang salah apa? Ngapa? Pengen ngaji ngono lho. Oh ngaji. Pengen ngruqyah beliaune ngono. Lah nek apa ya? Padha ke apa Oh diruqyah? iya, padake Kang Slupan. Apa ora? Ora no. Duno ora, kene. Kene Neng kok. neng wis tau Kang Slupan to. Biyen ya pemain sadel panjenengan kuwi iki. Iya guru sedelet Mas. Oh iya. Ora betah demite ning nggon aku. Lah ya rumangsa disaingi iki kok sing tak angslupi kok rupane luwih elek bang aku ya. Ya ora. Oh iki Kang Srupan kete esuk nganti sore ora eling kok bareng tinggal kancane ngenteni. Lah sing cilaka kae sing Jaipong karek ya pemain sadel. Iso. Kesurupan to kok kancane iki tuh tambani ora mari-mari. Diudani. Mari Mbah. Sing tak nedit ke mah. Nek kancaku kae diudani malah saya nemen. Kok sing nek diudani iki werna loro lho. Lha apa? Diudani tegese diparingi udan. Heeh.
karo diudani. Lah sing cocok mburi kuwi. Lah, ayo. Selamat malam Mbak Via, Mbak Putri. Selamat malam. Sopo antum sison? Mbok Limbuk, Mbok Cangik, Mas Dalang. Nah, rak ngono no. Aku ki nek nang omah nyetel rekaman YouTube kuwi Sugeng Dalu Mbak Putri ngono kuwi kok Sugeng Dalu. Ngono rak ki nang sapa men. Ayo kan itu ditujukan untuk semuanya gitu loh. Gitu. Sok bahasa Indonesia. Lah iya lah. Ya enggak apa-apa, anjir lah. Wong Indonesia kok dadak isin bahasa Indonesia kok. Ora le isin kowe medhot. Gek ayo gek kowe gek omong neh, ayo. Lah aku ora ditakoni ya meneng bae. Ayo kon gek omongan neh, Sugeng Dalu Mbak. Sugeng Dalu, Mas Dalang, ini Mbok ku- Limbuk, Mbok Cangik, Ibu Suhin, Bapak Waluyo. Jas. Iya, Nduk. Cah iki halus beda karo kae. Iki. Heeh. Bal bisa. Lah kok golek kalangan barang ke kepiye lho? Ketoke cilining suarane iki rumah sakule renyah ngono lho. Omahmu ngendi ta? Tebus. Oh, lah ya wis bener. Lah Ayo gek le, wis mulai wis kebak anu biasa. Ki anjo. Ayo ora lah tau. gek sangurene iki nggo Ponorogo apa ora neh? Nggo karangan. Oh, Karangan. Karangan gondel. Oh, Reti ora Mas? aku ora tau Sobrono kok ya. Woi, sesuk yo anang. Lah kowe nek karangan gondele panganane mbahmu lanang ngono. Oh alah. Ya ora wong aku ki sok gembrot usal biasanya. Nek usal ki apa? Usal ki keong ning laut ya usal. Ya, nawala. Seka matur sembah nuwun. Nah, salam kagem keluarga Pandemen Dalang Yusuf Pandagio kanthi langgame caping gunung kalian Rengu. Saking Pak D Ratno Bekasi. Dipinangani sik Mbak Via. Saben bengi lah, Dik. Ayo neh. Malah do rembukan sambel. Lah gek kowe mau sore nyambel kreweng apa ora? Dalam Mau sore nyambel kreweng apa ora? sambel kreweng ki apa? Wow, ora enak berarti ku nang. Ora ono Napa sambel. niku sambel kreweng ki? Sambel kreweng Nek kuwi kono ki enenge sambel bezes ya tidak. Beser. Oh bezer. Beser. Beser. Aku ki bodo dijak to. Aku ki ora ngerti apa-apa lho ket mau. jaring Gunung Kidulmu bagian kota. Ya kota cenan. Ya wis ora dijak ya wis. Nggih. Kono dot bacotno. Wis kowe anu tunggu omah wae ra melu. Saben. Ayo. Ya, ayo Mbak Ainun sik. Saben bengi oper-operan. Iya ya, bener. Kowe rak wis tak nahi obat to, Nun? Jarene sesuk lek kon ngombe. Lah tok ombe saiki ora apa-apa. Lah kon aku gejengkang kepiye? Tak tampani santai ae. Nek aku kecelakaan Napa niku kembali kepiye wong aji nyekel Mas? tampane. Tak omongi ya, No. Nggih. Nek perkara obat watuk njaluk Mbah Waluyo. Oh, gak ada obate, Bu. Nek kaya to tijak. Aku ki nambani sapi watuk kowe mari kok Sampai watuk iki kamu apa? Kok kaya apa to, Pak? glugut pring kaya keroken to. Gek nek no sendok kaya ombenen. Iyalah. Genah mari. Ya kekel. Nek turune anu, nggen kula niku kan apa? Kan ngelek apa? Bincil. Dondong. Dede. Ngelek Anu, apa? Pace. udu. Ngelek risala. Wiji dondong. Oh, Kayak wah. nyendral. Oh. Kowe jare mari. Iya ora apa-apa nek kepengin ndang-ndang tut cendela wae wae kowe. Gek, yo, gek kowe. Ayo Mbak Putri. Via kok. Lah nang desamu kono jelukanmu Putri kok ngopo? Kuwi jenengmu ki Alfiana Saputri kuwi paringane bapakmu asmane bapakmu Pak Basuki. Hargailah orang tua, pakai nama. Lah iya nek maksudnya lak panggilane ngono lho, lah wong ya bingung. Lah kowe trimo ora tak jeluk Putri. Yo ora apa-apa ning omah wae ngono lho. Lah aku ora tau ning omahmu kok. Lah engko aku ning omahmu dikira kasus. Ora nek kasus. Cengar-cengir. Niki malah le rembukan kaya ning pasar sapi. Nak cerak to, Mbah. Lah iya nek.
Acan iki cah loro iki cangkeme karaktere dhewe-dhewe kok. Wah, Oh. Ono karo sidin kok nyangkem-nyangkem kowe iki. Lah apa? Boyo congor. Ayo. Tunggal dene. Suarane nek ngomong rada seru ning bareng nembang. Carane piye to ya? Ya wis. Kok rumah sakule mengo sithik to, ning kok Ayo lantang. suarane ampun lho kowe nang omah karo ngono. Ayo ngono. Ayo Nun. Ayo Dek. Yen memaca Gendang dut, gendang dut. Ayo. karo janur Desuhin, Non, ngapa panjenengan mboten cemburu kae lho. leh. Wong loro kok runtungan kaya ngono. Aniku wenang lajeng kula ijolke. Karo sapa? Lah niku kek anggrene wong wedok. Amdina ngoten niku. Ketoke jarene arep mernah kene jarik dijawel. Lah kabare kae ngopeni kono-kono. Kadene yo. Kalih kula niku jare meniki kowe sing ayu dhewe Hin. Bareng saiki Ora detek resik. Ngapa? Aku ki wis tau to kowe sadurunge entuk kowe aku nyenengi wong etan kali ayune ra ilok. Tak rewangi nukokke kalung, nukokke gelang, men kalah karo bakul martabak. Lah kok iso kalah karo bakul martabak iki ngopo? Jare wong martabak ki men ndroke men siji iki jare istimewa, spesial. Lah gek sampean Ndok loro kok kalah. keselek aku pengen takon elek. Iki mau perkara nok. Lah iya, Ndok siji wae jare spesial. lah iya, kowe bakul martabak. Lah iya, njut nek sampean. Lah kok tak rewangi ragat pirang-pirang kok. Oh, mau ora ngono kok ketoke. Ora ngono iki perkara ndok lho. Lah iya. Lah iki ndok siji wae jare spesial. Lah ya Ayo kembang loro wae. Sih. Malah kok Iki lho, iki sing nom-nom bagiane sing nom-nom jenenge. wis kebacot muni. Uga aja nek urung diomong aja mengose. Ayo kene. Ayo Mim. Kembang. Ayo. Ayo Mim. Ayo. Ayo Mim. Sapa? Nun. Ah bar Mim rak yo kek terus Nun. Kleru le ngomong kok Lah, yo. kon aku tingatingu. Lah yo bar Mim ki terus Nun. Oh, ya. Ya, ya. Wawu hamzah lam alif ya. Nih. Kembang bae weton. Sik, nirokno Mbah Waloyo. Kembang loro wae. Ah, ngono. Ayo nduk nek iso kaya mbahmu iki Pripun? 100 engko bayar aku. Lah, Kewalakon bae. Kembang Ayo. oh berarti ilate metu nggih. Ora ilat, Lah napa? Aja ngono. pacak suci. Kok pasak suci? Cara Biyen sumure ki mbahmu ki jaman nom-nomane bagus banget lho, Nok. Kados sinten, Bu? Perkara iki moniki saka ngalas tiba gedusur. Lah kok dadi nyonyor kaya ngono ra pulih ki piye? iki biyen ki suwing ngene ge tak tambal. Kuwi Tambal kanggo turane wong sunat kuwi lho. Ngono barang wis mari kanggo weruh wong ayu ku lambeku miru. mulane iso kembang wae. Kembang Yo. Anggere iso ngono kuwi tenan. Heeh. Kembang Kembang. Ora nganggo ilat. Lah pripun to? Rungokno iki lokete, Mbak. Oh. Logat. Deloken sekatenku. Kok sekaten? Sekaten iki anane pendhak apa? Mulut. Nah, Mulut. mulut ki Nggih bener. Ya Waloyo. kembang Kembang bae weton. ngene wae tak gocakne lambemu sing. Eh, Lah Padune ra ndek harapan to sampean. aku wae. Lah jenengan ya saguan men. Ya sagono. Ah, aku selo kok. Wis kedo rebutan. Ya wis aku rejep. Lah Mbak Fia mboten dicobi.
Wis tau nyoba gegeden. Rasa ngenteni mic. Gunung. Ayo, Kek. Ayo kena ya. Gunung. Kowe iki sing gedhe. Kowe iki sing gedhe. Gunung. Lah mau iki rak ming conto, Ainun iki kira-kira iso ngono apa ora? Nek pasti gua gunung kan iki. Kowe sing gedhe. Mula gunung. Ayo. Ayo. Gunung. Malah bingung iki. Dong tak dadang diseseke ke lho. Kayak kowe pacitan. Engko kae Wah, iki kok pacitan. kae wedange. Katene dokoh banget aku lho, Mas. Ya, pacitan. Ya. Gak ayo neh. Alon-alon. Awas yo dedak yo. Nah, mungsuh yoga 6 ki nek angot ngrekoso, nek angot ngrupyuk kabeh. Jenenge ya cok kelangan duga. Tak sambi maca nawala sik. Ya. Kagem Mas Dalang Usup. Nah, nyuwun donga pangestunipun saged nimbali panjenengan. Oh, amin. Ngersakaken tembange lamunan saking Mbak Dukuh Kerasaan Jagatrita Mbrebah Sleman. Oh kuwi piyaine lenggah matur nuwun. Wah niki pun di DP ketok iki malan ki. 150 gek le wayangan tanggal napa, Mbak? Oh, nggih. Heeh. Terus iki ana dari nyuwun jenang gula kalih caping gunung. Ah iki diaturke. Nah, dibantu sinden saking Pak Subandi. Nah, wis nyawer 50.000. Nah. Matur nuwun. Wow. Nah. Dari angkringan Pak Leo hadir kalau ada waktu pengen nyumbang lagune Lintang Asmara utawa Sido Rondo. Ya dicumbuhke. Sik iki tak Nun. Kowe wingi jare arep tuku jarek mung rega 90.000 ora sida tuku. Nya nggon tuku nya. Niki napa? Oh, tepus ora ning dhuwit 100 to? Ya ana. Nah, lha kok takok iki apa? Iki nggo tuku jarek ngono lho. Oh, pinangka tuku jari. Heeh. Kowe ngopo kowe? Gerangane ngopo kowe? Tenan mboten. Ayo lumrahe. Mbah Waluyo, Apa? sampean wingi jarek tuku jamu. Ngapa? Jaluk. Wah, wis tuwake mbok ngombe kuku kethek ya ora. Kok kuku kethek. Iki nggo tuku jarek regane 90.000. Oh nggih. Niki kan baleke orangku. Ora wah. Tenan. Tenan. Wis to, santai ae to. Tenan yo. Tenan. Tenan to? Iya. Iya Cahayu Matur iya. nuwun nggih Mas nggih. Iya, padha-padha. Matur nuwun nggih. Iya, padha-padha. Makasih ya. Iya, sama-sama. Duit 100 lek kon tuku jarek ning Semarang. Lah apa ya? Lah ki Kon terus tuku ning kepiye apa Semarang. yo? Kowe iki- Ngomong ono. Sik tak Kok urus iki. biaya? Tak urus iki. Iki drembombok siji iki. Drembombok. Kowe Ya arep Mary to Mas. kowe arep apa? Wong sing enom kuwi lho tukake jarek apa kek dumeh tuwa njuk ora tukake jarek, ora butuh nganggo jarek. Kowe iki gorden wis dadi ya. Aja sia-sia. Kok terus ngono. Iki jari wis apik iki gon tuku idep sesuk. Mangane Mary ben mingkem. Oh ya. Cita-citamu apa? Cita-citaku Heeh. menjadi orang yang beriman. Ya wis bener. Aja kaya simbah ning omah. Lah kepiye? Tak takon Mbah cita-citane napa? Apa? Mayit. Ngono. Lah
Matur nuwun. Kae sing cilik malah 100, sing gedhe malah murah gur 50. Iki. Bang. Maksudmu apa? Lah kae idine 100 kae 50 kan padha karo Lah pamrih rak via iki wis iso golek dhuwit dhewe, Mbah. Lah iya. Lah wong regane jarik wae ya beda-beda kok mereknya sing arek dituku ki beda. Orane kuwi. Jare mau aku idep ora jare. Lha kuwi wis kokean 50 kuwi. Aja mecucu kaya toa masjid. Men. Men urung mari ta? Ayo monggo. Panas udan yo. Anggere keselengket langsung ngalih. Monggo. Panas udan Nononing ning janjine kepiye aja ngasuk-asuk aja mepet-mepet ketang tak tang deng tak ketudeng ora panas udan udan panas aling-aling nek logat tebus kuwi ora ming aling-aling, ora ngono. Kek. Aling-aling. Karo bengok. Hah? Karo bengok wis tak kei 100 kok. 100 bengok. Kowe iki reti to, Mas. Kowe yo ngenai aku obat to. Aduh. Bengok. Wah, paitan bengok 50. Wah. Kowe meri. Aku sing kempar. Duh, Gusti. Aja ngresula ngono kuwi to. Diterima-terimake. Aku sok mesake. Nyo. Ha. Wah. Iki duit pira, Ro? 1000. Iso nggo nguyuh ping 5. Ha. Dumeh kene nguyuhan. Oh iso ora cukup nek 10.000 kae nguyuh lah kae anyang-anyangen kok. Capoy. Aling-aling ngono sik. Halo. Bener ah? Bener. Iya Nelek. Capoy. Ya. Capoy. Meneh kok. Dong. Sip, tos sik. Tos ora salaman malah. Ya ora tekan kok ngono. Yo rene, cah pinter ndek sikil kok mlaku. Nah. Lara lho ya aja seru-seru. Yo njaluk maaf. Rumah sakwe nek bocah iki. Kapan meneh saliman karo Mas? Tak kira-kira ngerti apa-apa terane mijiran bocah cilik iki. Iki cilik iki bocahe nek nggon pikiran wis tekan. Lah kuwi mah njaluk jare. Iya. Guno gak tulung det nyonyi. Ya. Iya. Ya minangkane Pak Banti Moyos. Rong Nggih, laret wae. ya betul. Tenang mawon bapak-bapak. Niki kula saka nggih 50. Ya, Mbah. Apa ne? Gaya. Nyo to. Wah, piye to maksudmu? Wis ora sah, Dik, ora sah. Kowe ngenyek Mboten aku sah, kowe iki. mboten sah. Do ngersake jula-juli nek Lah, jenengan iya. ora kersa tak kei 50. Tenan ora gelem. Mbok kene. Piye? Nyo. Oh, kowe kok ora gelem duit. Iki kowe kok titipke aku kowe gur 20.000 kok uri. Nyo, ora gelem ya wis ora. Diwangsuli wae urung kok wis ngiguhke. Diwangsuli wae urung. Lah kepiye to? Sing apik nek karo bojo ki nyo diajeng. Mbok royal kaya aku Rainun mau lho. Lho, ngono kuwi lho, sebagai wong lanang ki mbok sing tanggung jawab. Ya delok ambune wong ki. Ambuku kepiye? Nun. Nun. Nggih. Lho, roti kebul ngono. Nek aku kula. Walah, cem-cem. Ki cem-ceman tikus. Lah gaji nang nggonamu mau ki. Lah nek tak entekke kok. Nek kae cem-ceman kidang sing kae sing kae. Oh iya. Ya.
Oh, kidange jedul. Kowe bareng mencep ngono kok Kaya sapa? kaya bocah iki. Mangan roti ora keturutan, tuku klepon diwadahi piring. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon nggo ngendrok kala jengkeh. Sing nyaron kae Kisro. Nya 50, nya. Aku seneng kok anggere nek wiyaga ngrubyuk ki tak ide tak. Alon-alon. Nah, gedong grup yuk Cak. Ya. Engko liyane diklerokke wae, Cok. Mas Juang, kula sukani jenengan 50 ning le nyaron enten ngarep masjid mriku. Nggih. Jenenge wis juang ini maju karena ada uang. Berjuang. Ayo terus ke. Ngono kuwi lakuan aku dhewe. Kompak. Mangan jadah karo apem ayo ibadah ora usah pendem. Nuwun sewu wonten ngarsane Pak Agus. Sedaya pinaringan bagus mulus. Mesti ora tau clikos. Sukses kabeh sing diurus. Dadok sing disupetke dadi bocah pinter kabeh. Lulus sekolah migunani tumrap bangsa negara lan agamane. Allahumma amin. Iki ngono lah wayangan sing sepisan ngono kena kanggo lah hiburan sing ping pindho mure-mure kabudayan wayangan kena nggo tuntunan lembab nganggo tatanan nuwun sewu para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten dalu manika monggo dulur sareng sami dadong mugi tansah pinaringan kalih sampeyan. Nadyan, Wis ngono tok. nah iya patang larik wae. 50 ki ngono kuwi tok. Kedep 1 ya 5 larik ning kadang patang larik 50. Nah, Geperan didit. Ya. abad meneh sing dadi Pak Kiai esuk awar sore ngono mesti rajin mulang ngaji maca sikir dulur kuat nganti lan nutup sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri kene mbiyen ana sing panen pari lenggawa mulai ngono lah kudu ngati-ati mboko sak bongko ora mboko siji nek tekan omah kuwi ngono jenenge lak rejeki kene biyen ana sing panen jagung lengundro ana sawah ngisore gunung lembaban ora perlu dadak diitung nek wis garing didol kena dinggo tuku sar. Sik, saiki tak imbuhi 50. Kuwi mau berarti ning kono 150 totale. Ning ndi sik 100 sik ndi? Nah, klompokke kene sik. Kok rada ndredeg aku iki. Ora sandret. Kene. Iki ki sok glogok ora ngowel lho. Sik, ngene to. Jenengan nyedak kene. Nah. Kene. Iki arep dolanan wong gerang. Ora. Piye? Jenengan goceki kene. Ah, Cak. Aku gocek kene, Cak. Iya. Kae sing dram diselehke kae jenenge Kosek, tak jenenge urung tak dudohi, engko ndak iso. Ya. Kesepakatane nek ora iso njlentrehke, tak saut go bali ya. Eko, anu oke. Oke kok Eko. Kae jenenge Dram. Ora. Lah apa? Kae mono jenenge jedor. ora Apa? timpani. Ya, yo. Kae mono jenenge timpani. Lenabo ngono ora awan ora bengi.
Kudune lak ngati-ati kudu taten dedongono ngersane Gusti. Pak Nemen kuat Pak. Wis urung. Timpani alat musik kok hubungannya apa nabuh ora awan ora wengi? Lah ya iso ditabuh ora iso diabuh bengi. Ora tau nek awan ora tau ditabuh Oh, kok. berarti keset. Gek endi malah duitku katut rono. Lah mau piro? Kesepakatan piye? Kesepakatan. Nek ora iso. Sing tak karepke kae mau fungsine nggo ngiringi apa? Lah ya nggo ngiringi gendring. Lah Nek iya. ora awaramu iku dudu donga nek ora ana kersane Gusti iso luput ling gendring ngono lho. Iki dok ora Ning sampean mau le ngarteke ora tekan nggon gendeng kok ya. Kowe kok aja itu tak goleke dublak, kowe iki meneng bae. Kae ora nggo gendeng kae iki dienggo nek perang. Oh, kleru. Kae ngono dienggo nek. Pas ora. Wis kleru ya kleru kok. Ya wis aku nggo iki wae. Lara manggo ngopo nek mung siji? Weh diketok-ketok dijangan. Maneh. Seneng iki malah duitku katut rono iki lho. Iki nangis bae. Apa tak tambahi apa piye? Kene. Pisan ya. Ya ora apa-apa jarak nyupit ke anake nggo DP. Heeh. Wah karo wayangan aku. Lah ngopo? Larang-larang gur jak. Lah nek wong wayangan yo ngene iki. Terus mana yang tasnya wakil, aku iso. Lah iso kok sampean ra gelem anu dalang medhot ditanggap. Lah ora payu. Nyo iki DP tanggal 28. Iki. Heeh. Lah tanggal 28 kaku ora ning ndi kok di DP. Ndagel nang nggon aku ngono kok. 28 Agustus. Walah lah DP-ne gur 150 iki genah gur 300 iki. Oke, ora apa-apa. Nadyan Radon. Nadyan DP. Ayo. Nadyan Wadon Deng. Ora seleng memandang suarane. Dikol sukat ati entol senenge banget. Ora bisa kumpul. Dangdut kae. Tarian semut. Ngono terus nganti rampung. Tak silit capek. Terus joget terus gamelane suwuk terus ya. Terus yo, arep garingan ki terus dobake. Garingan. Ora apa-apa. Lah kok beda-beda. Ya ayo. Asokara bisa.
Tak tak nai 50 le bali yang lingguan karo joget tari semut. Le bali karo joget tari semut kuwi mau. Iki sapa? Lah 50 ki didom pira? Lah ya cah loro wong iso nyelawe-nyelawe Adik. Duh, angel golek susuk iki. Alangku ditugel rek etungane padha. Lah ya ngono ya. Garingan ranggo gamelan yo. Sing tuwa ya sing nggawa. Engko nek cah cilik nggawa dhuwit ki ndak ilang. Ora dilaro, Mbak. Jare kok nyelawe-nyelawe. Engko, ayo. Aku nang mburimu. Iya, heeh. Si loro telu. Lah ndi nganune? Oh iringane tak Gamelan iki wis tak mut, gek wis ayo. Ora nganggo iringan. Ayo. Mas, Do ngendhok. nglangkae wedang dadi ciu kuwi kok wedange. Nggih. Linggo. Nah. Beda ya jogetane ya beda ya. Heeh. Dik Nek sing iki mah sing cilik mah Nek Sing gedhe mau piye? sikile bentuke dhewe-dhewe kok ya. Musike ya beda. Iya. Nyuwun podhang kuning saking Mas To Trenggalek. Nggih. Lajeng saking Pak Agus Tundung mangke nyuwun lagu ninggal katursenan kalian Lewung badhe nyawer mengke CEO PT Taketama Trans Group. Katuran minggah nggihipun Ibu Sumartini garwane Pak Agus. Oh nggih. Sindene manut tak aturke Mbak Niken karo Mbak Okta. Sepote apa, Mak? Esuk awan neng omah wis ora krasan. Oh ora nang goleki. Ora krasa. Mbak Niken. Iya. Iki spot kanggo ngakali nyingkat wektu. Ya. Selamat malam Mbak Okta Priyanto. Nah, jan. Sinten niku? Okta sinten? Jenengmu sapa? Oktavia. Priyanto ki sapa? Oh, apa ora enek tanggamu sing jenenge Priyanto ngono, Ora Mbak? duwe tangga aku. Aku ngono kuwi ben sing beduk seneng. Iya. Nggih, selamat malam. Selamat Mas malam. Dara. Heeh. Jan. Pripun kabare? Alhamdulillah jenengan ku lho Piyai Putri kok bagus ya kira-kira. Heeh. Maka kangku sik ayu to? Heeh. Kayak si Atek kae sing ayu malan kae. Kewalik kok. Kayak wedok ketemu Mbah Ali wis semendri ning beteng. Lah iso. Ayo Mbak, tembange wonten Lewung saking admin Pak Witanto, Pak Sarno nyuwun Lewung, saking Bu Mbak Dukuh nyuwun lamunan,
lajeng saking tuan rumah nyuwun ninggal katresnan. Nggih, badhe nyawer ta Pak Agus? Iya dong. Oke, baik. Pun Tenang siap aja. ya Pak Agus. Nah, Siap. Bu Agus sing arep nyawer Bu Oh, Bu Agus. Agus. Oh. minggah panggung Bu Agus. Ayo, Nggih. kadi sepatu sik. Ujung carane pangaranjening ya. Yes, kundalu bagus, bagus. Wah, Jan. Yai luar biasa. Mereka sudah sukses di Jabodetabek Mbah Waloyo. Nggih. Beliau Pak Agus kalian beliau Bu Agus menika sampun sukses wonten ing luar kota. Nanging panjenenganipun beliaunipun menika mboten supe kalian Bumi Wutah Getihe. Ngaten. Pramila nggelar pahargyan kados ngeten menika kagem menghibur warga masyarakat. Nyuwun aplaus tepuk tangan Nggih, kagem amin, Pak Mas Agus Agus. kalian. Monggo Bu ambilipun Agus. jumeneng Mriki, radi mriki Bu. Pak Agus Nggih, kalian radi. Ibu. Nggih, mriki. Mboten napa-napa. Pak, nyaket kula mawon wong seragame sami, Pak. Tengah mriki niki mboten jero. Penyatu lho. Karyawane kok. Ah, Monggo mriki Kadi mriki Pak, mriko. mriki Pak. Mriki, Monggo. mriki, nggih, nggih, Ibu Pak. monggo, monggo. monggo mriki. Iya. Piyayine sembodo. Ayo. Gitu. Iki rentalke mobil. Lah kok sampean ya ndek cita-cita sing kok rentalke apa? Aku wis ngrentalke yo nang. Apa? Wedhus lanang. Udah lanang kok direntalke iki. Waduh, iki radang. Ngawur. Ya, langkung prayogi Pak Agus menawi sedaya Oh, namung request mawon. Nggih. Kula aturi nyepeng mik mboten menawi kersa. sedaya sinden dipun aturi jumeneng kajenge babar mengke anggenipun nembang. Kajenge Eh, kabeh nggih. umat. Kersanipun peraten anggenipun nyanyi. Nggih. Pak kagem ngisi kasinden, Pak. Ngaten iki kasih kekurangan Pak sinden iki. Pak, ampun Pak, mong dikorupsi kali Mbak Niken, Pak. Ono apa Kasih. hidup-hidup niku kok tak amal nih sindene, Pak. Ainun gak ditukoke jarik tenan lho. Bayar kok. Lah kae mau apa? Ayo. Nah, ayo ngatet Mbak Mbak, sedaya mawon. Mbak Putri, Mbak Salamah. Salamah. Ainun Salamah, Ainun Salamah. Oh, nggih. Ngaten. Mbak Ainun salaman. Salaman. Syekh. Udah jumeneng. Jumeneng. Menang kan sumpah. Aneh lah. Iya. Yo yo. Ki diurutke mawon. Ninggal katresnan, Lewong. lamunan, puncake lewong, ajenge engko ana sing dadi. Heeh. Ditebaske. Monggo. Kok Mas Galih kakangmu Mbak Okta? Pripun? Kengko dadi ketekan Dadi oman. apa? Dadi ketekan oman. Anoman, ora kapian. Wow. Iya, karo kakange kaya ngono ra. Lah kakangne sok sia-sia radine kok ya ngono. Duh. Dadi Mbak Yuku wae. Yo. Aku kon wayangan ki kon mlaku lho, Mas. Piye weh? Yo. Yo, yo. Ninggal katresnan. Mangga. Lamunan kari dhewe lewong. Mangga.
lamunan meripit Matur suwun Pak. Makasih wong ayu ake nyadak ning sajiku nyawang manis esenku gawe ora rasaku tantrame atiku ayo bebe tresnamu sayangku Indo samudra pasang kang tanapa manganan tresnaku mring sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar abyoreng tawang yakti sliramu kang dadi lamunan Indo samudra pasang Kowe engko suwe-suwe sing joget engko ndadi kowe engko. Heeh. Matur nuwun. Ndadi. Kowe terima kasih dari Trenggalek. Ketoke ndereke Mbak Via to. Wingi saking Trenggalek soalnya. Oh. Oh Pak Walu ya. Nggih. Ya, telasaken. Disuwukke ndadi. Nah ya. Coba. Sabda pandita Gulung, Via gulung, Via gulung. Nah, matur nuwun. Sajake perlu dinedit 100 ben Via gelem gulung ya Mbah. Wis. Matur nuwun. Saya pun sendikani nanti kari dhewe kliwung nggih. Nggih Mbah. Nggih. Menika Gojek nek sithik kurang yen kakean dugap-dugap. Nggih. Melenek teng weteng rasane. Ya. Sithik kurang becik nek kokan ndak blenger nggih. Nggih. Jadi menika Mbak Beli sampun cenah badhe nglajengaken lampahan maka. Nggih. Sedaya lepat. Nggih. Namun derek ndedonga wonten asalipun Bapak Agus darasan keluarga Sentono mugi usahanipun sukses kalih sing sami kala panjang yuswa kathah rezekinipun. Amin ya Allah. Numpak pesawat medun Banten menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Monggo kalajengaken panjenengan. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah. Kula nek omongan atos kasar karo panjenengan nggih nyuwun pangapunten, surnyata sedaya spontanitas. Ya ora apa-apa, Mak.
Aku seneng kok makarya Mbah Waloyo ki enek wae beliau ki ukarane no. Iya. Iya, Mak. Sing maune ora eneng dieneng-enengke dadi lan regenge kandheane kok. Iya.